membantu yang lemah. Nek omong nganggo ambekan. Kula isin, rasah isin. Wis tuwa kok isin. Keseron ya, Pak. Keseron e. Bapakku lara iki. Mulane sok ora sok njotosi cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sinun Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada ning dumugi semanten Sinun Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk angin seperti Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektu niku ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing. Pak tak omong itu sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo tandange wis. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Tata-tata lho, Le. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala Gareng ora metun Jawa glandang Nenggala, metal Jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landhesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku Blaka Suta nek karo Prabu Baladewa aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas, napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enom iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Ha kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane nek tandangane. Ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kuwandaku kok. Karto sandal wis teko. Karto marmo, karto sandal. Nolo Garing, nggih. Ora lungguh ngisor. Ah ngisor reget e. Teng ngadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikane Koko Prabu Baladewa. Yen kowe iki mbarengi rembug karo wong Astina. Mbarengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk kantong bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari, truk kowe isone mari ngopo? Jawab karo Purantawati. Timbangane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Ndarawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora yen to wong Ngastina tekan Ndorowati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe bareng rembug Purantawati. Ah terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk? Kulawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke, oke. Yo nang mulai yo. Cerewet iki ngapa to menawa ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara nding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nala Gareng, wonten dawuh baliyo, mboten ajeng wangsul. Mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purantawati. Nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndarawati kula amuk. Ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos, sing wis tau dingendikake. Yen ngono wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantahane Kartomarma ora jengkelangku andhamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti tulung ke benteng paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Nggih, nyuwun manggaken kok Prabu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nala Gareng dumadan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nyuwun mapunten Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong Karang Kadempel karo wong Ngastina. Lah kok dadi adikku nggarep melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen melu-melu tandange Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki, ih kok Prabu kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngewangi Gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencangi Nala Gareng. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndorowati. Kurawa tak dawuhi supaya nyekel Nala Gareng. Nuwun pamunten. Nala Gareng menika abdi negari Ndorowati, abdi negari Ngamarta. Sekedhik kathah kula tau tate dipun mong dening Nala Gareng mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe mula sora kaliyan Nala Gareng kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kanjeng Prabu. Yen gelem wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki. Weh dalah. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki, yen panjenengan karo wani karo aku, mbelani karo Nala Gareng karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Lha nyuwun pamunten Prabu. Wah, keparat. Pancen metu ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawuh Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentolo arep mati. Ayo nek pancen kewani karo aku. Yen pancen kewani karo Nata Mandura Prabu Baladewa gage. Aja meneng wae tak jotosi. Kowe aja meneng wae. Walesen Baladewa. Walesen Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Oh. Tarsan membantu yang lemah. Koko Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku nggembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangiyo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kae ya? Seduma bacok senyali bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu? Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangiyo. Tangi wis aene gek mangkat sekolah. Kandhan-kandhanane ngeyel. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka paduka katriwandan wonten menapa ngger? Iblis larat ngguku karepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa taliwala? Lho iki eneng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngerang karo Nala Gareng? Kowe ngewang karo Setyaki? Nala Gareng kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku arep dipiloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho, lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wah, kelakon kendharat dening wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebol dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dureke matamu, ah ben saya serem, saya serem. Mati dening. Sabar, Bagong, sabar. Bagong sabar. Bagong sabar ora iso. Sabar-sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna, Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa. Weh, dalah, dalah weh. Weh, wis Bagong sabar, Bagong. Ora iso. Wis aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok dapure kaya ngene kok. Oh sasahe sapinake dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis wis to, wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece, ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Amen ketok gleleng kok ya. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Koko Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndorowati. Kula dhawuhaken kaliyan Purantawati, Prabu. Kuwi tenan, Yayi. Inggih, njaluk pamit. Nala Gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Gong? Mulih. Omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra, cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa ya wis men. Ya wis men dawa ya men ora. Wah, waduh kemruputen bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki ki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputen iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune piye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlocot ora. Wis gedho bali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong Nala Gareng niki. Yayi Jaya Sengara. Ana dawuh apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara nggonipun Kakang lawan Siadi minangka Nalindra kembar ana ing praja ing Pura Kencana kene. Nanging saka pangrasaning pun Kakang kok isih kurang mulya nggone kasinungan derajat kelawan pangkat. Apa ing dadi ngendikaning Kakang Jaya Lengkara mau uga tak rasakake Kakang. Nggone si Kakang lan aku lenggah minangka dadi ratu kembar ning Pura Kencana. Ewadene durung katon gemah ripah loh jinawi negara ing Pura Kencana kene. Mula nggonku sowan ngersaning Kakang Jaya Lengkara iki sayekti mung bakal ndak kanthi sarta tak ajak ngupaya srana piye carane supaya negara iki katon murwat lan padha kelawan negara-negara liyane. Yai Jaya Sengara, Kakang Jaya Lengkara piye? Durung wae pun Kakang matur kelawan sira Yayi babagan pasumenan ingkang tak lakoni. Nalika ing dina anggara kasipun Kakang Yumpena ingkang ngababar kawursita jroning pasumenan, pun Kakang ngimpi negara Pura Kencana bakal katon endah sarta adil makmur gemah ripah loh jinawi yen to kudu nganggo tumbal. Lho, kudu nganggo tumbal? Ya pancen mengkono. Lah banjur tumbale apa? Miturut sabdaning dewa ingkang tak tampa, tumbale ora kejaba mung salah sawijining panakawan ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Luwih-luwih ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ngamarta kuwi duwe panakawan catur cacahe. Mula ora ketang siji kudu diboyong marang negara ing Pura Kencana kene didadekake tumbal supaya negara kene katon gemah ripah loh jinawi. Yai Jaya Sengara. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh, nuwun sewu sinuwun, ngabdi pun kala pradagda kepareng jumadung dawuh menawi sampun nampi sasmitaning jiwa ingkang kados mekaten menapa mboten prangkung prayogi monggo dipun upadi supados negari menika sak traju sak babak kaliyan negari-negari sanes saged kondhang kawenang-wenang sarana ngawontenaken tumbal wujudipun panakawan menika sinuwun. Pate pradakta pancen kepara nyata. Mula kang sanga kuwi Yayi ayo tak kanthi prapting tanah Jawa. Aku mung manut karo kersaning Kakang Jaya Lenggara. Koret lampit brungkat kimpul wadya bala kabeh diketapake prapteng negara Ngamarta. Yen pancen wong Amarta ora ngeparengake abdine tak suwun tak dadekke tumbal. Rawe-rawe rantas malang-malang putung yen perlu tak gawe sungsang bawana balik praja ing Ngamarta. Yai Jaya Sengara. Ah, Petruk kabare lara kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak niki Petruk kula wakili munjuk atur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kalih di swear apa reng swear swab swab menika ya tidak teriaksi COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lelakon Ndara-ndara Pandhawa mbangun Saptwarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, "Petruk nek kowe iso nemokke pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu." Lah, Petruk niku terus lara. Dalam arti Petruk niku demo. Demo masak. Demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan suwanten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedheng kecalan pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata cakra. Ah, Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Menawi Bapak badhe duka, duka kalih Petruk kula semanggaaken. Semareka den prayitna samurene seka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Apa bener ngono Petruk? Nggih. Ah, saya tak takon. Wong urip alam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilo karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling. Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilo karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayo kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa, ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marai aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek kelakon, nek ora ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kula kabeh petungen, Petruk, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjangkanipun Petruk luwung boyo tekaning boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut, ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin Sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ing sae menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe, niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pengestune bapak, ora arep nyuwun pambiyantune bapak. Nek pengestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak, ajeng kula golek-goleki dhewe taunana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Wah, kangen jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Mara-mara ya garang, ya wis nanggre omong ki cobloko aku nyok ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki ki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku, ah ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Ah terus ya sebo ning Praja Ngamarta tole. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo Bagong aja kare. Monggo Bapak. Mareka den prayetna semores. Ana wis kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Ah kene wis drok-drok ngono. Nang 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 tutut. Ah Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndorowati, wah gleleng kurang umum. Ganti sandangan. Uripku mesti ning Ndorowati. Nen anu aku munjuk atur sing Prabu Ndorowati, Rama Mara Sepuh. Wah, kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampanana. Yes. Kanggo tuku bedil nggone Mbak Bagong. Mbak ndiase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben, ah cah gleleng mantu ratu. Pelekke. Bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diruri sapa-sapa. Penak. Nek kelakon. Awa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Ning dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning dewa kayangan iki mesti adil. Wis, Petruk sedih ngene iki mesti dewa iki mesti presa kok. Engko terus medhun Sang Hyang Petra Trata. Wah, perkencong Warudaya. Adi guru, not ini apa namanya? Mi dudu sol dudu mi. Aku nek karo dewa iki jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, oh munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedhewe dewa mesti teko. Yakin wis to? Ah, kendhah tenan ora. Kencang Warudaya, Pak Pak Pong, Pak Pak Pong bubolong kali cedhe sapa sing gawe. Ya lut lut. Lut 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 maidut yu mairo. Petra aja sembrana. Iki ciri khase dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat lho. Bekti kula bulun. Ya nampa. Kenapa kita sedih? Ah meskipun pukulun ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok. Mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ah, dalah. Ya, ya, ya. Kita kepengin nanjih kalawan Nata Ndorowati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Lah niki kula nyuwun pambiyantunipun para Jawata. Petruk wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petruk? Nggih. Nek wis tok gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu mengko ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungana. Iki dadi sarana kita bakal ketemu karo kang kita upadi lan kelakon panjaka kita Petruk. Bumi goncang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawet gandrung. Iki. Niki gelombang cinta napa parisawu? Gelombang cinta dengkulmu mlocot ki ora? Iya. Iki pusaka kadewatan. Arane Parisawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu apa jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya, Mitra? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka ulun. Ya, ulun tak bali nang kayangan wis gati paripurna nggon ulun ditundhun ing Sang Hyang Jagat Gati. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Ya, ora Mitra. Petroki wong limpat kok. Parisawuli nyaketi Praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Mun nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku, aku kon nulungi nggih, nulungi nggih. Matur nuwun pukulun kula tak budal teng negari Ngamarta. Tembang rawat-rawat binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi. Krana akehing para nalindra nerpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi, apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Praja Dwaraka? Mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka sela selaning garu satemah akarya geger Praja Ndrawati siadilan pun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk Ndara. Lah niki mengke nek Pandhawa ora ketok mongko Ndrawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Ndrawati ndak dikira sampeyan kalih Sinuwun Ndrawati niku mboten lahir batin. Prayogane pancen kudu bidal mriko, Ndara. Ngit kelap-lapaton munjuk atur ngersa paduka Sinuwun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Para munjuk atur sewu lepat nyuwun pangapunten. Ing menika ngaten ben suluk sik. Mau kesuwen saiki kesusu-susu. Ono kawan Bagong ana apa? Sewu lepat diagung pangaksami. Nek wonten lempat atur kula nyuwun samudra pangaksami. Mboten kanthi kanana-nana nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon kulon praga. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kewiten ngandana mancaba. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbabak bangsa minat kena syarat ing sira megeran mendung-mendung mendung mendung. Bareng ingkang sujumangke andadosaken gegereng para apsara-apsari widadara widadari sami ngungsi ngersane kapolsek. Ya ada nyawa kasih sami samiti Ratu kembar kembar kemanian angang sejata sih bang apa sih ini weh ya ya Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Ngoten niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur. Wonten Ratu Kembra, kembar. Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken. Werkudara Janaka aja kaya bocah. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura gurnita kagiri-giri. Soy, Werkudara. Kowe sapa? Narendra ing Narendra mburi saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Oh. Ayo ketemu para Pandhawa. Wigatine njaluk salah Wismana kawan tanggo tumbal negaraku. Wah. Aduh. Waduh. Syukur kesusu kesandung. Hei Janaka tandingono. Satria klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingono. Aduh. Pripun? Alah. Kok saged kalah? Kalah kok joget. Wayang wong e. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tak ajar, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar. Anu ora? Anu. Wah. Tak pancing kowe. Kulino. Edan. Golek jago. Ngene Pak Men ana. Hus. Ape-ape. Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petruk malah nang kene. Nggih. Mang lenggari enten. Coblos. Napa kok gedabikan? Jeboke hak sudet. Petruk. Heeh. Aja gawe isinku lho, rasah omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon. Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya, Truk, le ndagel sok tanggal 21 meneh ya. Wis bengi iki. Men sak karepku kok. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuh kene ha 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 ning bar kuwi terus ora lucu. Sing lucu nggo napa? Aku tetep nekat kok. Ora ora ngono ndak ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong iki ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis, penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Amarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Amarta, mula aku wajib mbelani Ngamarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nah, weh dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ha ta, Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta, Pak. Nek pancen kowe wani menyang Muga-muga dadi jalaranku nggonku iso kelakon penjangkaku ya, Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak Ndara Werkudara ku nek ngerti preso wah, aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin. Rasah isin. Wis tuwa kok isin. Keseron ya, Pak. Serone. Bapakku lara iki. Mulane ora sok njotosi cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janji Sinun Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ning dumugi semanten Sinun Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk angin seperti nek omong nganggo ambekan cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektu niku ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing. Pak kuwi dagel aku Pak Isman. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndumbani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndumbani kali Petruk ning jebule malah kula niku jane. Pak tak omong itu, sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo tandange Petruk. Sigra ngasta parisawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Ngadep pusaka loro. Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petruk omongane ratu dikasut. Jlambrong wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka Jamus Klima Sada tak jaluk. Nggih, mangasta, asta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa. Nggih, pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho, nggo syarat lek rabi kok, Pak. Waduh, Petruk gleleng tenan iki. Wah, bojone ayu. Njaluk terus, njaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Sikat padha ora. Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayo tak tutke menyang Ndorowati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora mugemi pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku Siliana sikik saiki. Lho wong urung dadi kok siliana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Truk. Ya, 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 mau tindak riko kabeh mawon monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, Delone calonku, Gong. Ah! Kala Mlantawati wonten paring adya. Jumbuh lan apa kang dadi pangendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu. Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Iya. Kok iya ya dengkulmu kuwi ki putra ratu iya. Ah bingung ya kula niku. Kula matur pripun? Wong wis karo calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki lho ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumahing bumi kuruping langit ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Heeh. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Nggih. Tak ceke terus. Gong, wah anggere ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Honeymoonmu. Honeymoon, honeymoon kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Truk. Entul, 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 entul. Ngerti-ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejane akeh buah-buahan, gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko mem aku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wah. Nek ngaten monggo dipun titi priksa. So. Kula pikantuk mlebet sinuwun. Entuk wong iki calon bojomu ya wis kono. Lih mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye? Weh. Sandale, sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra ya, Gong. Spreine sutra ora kaya nggonamu. Sprei kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo ayo ayo, tangane ora nridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang ki lho, ta. Wah, adem ae, Tru. Iki jenenge asu, AC. AC jan wah. Iso nyes e. Heeh. Tak nganu e. Tak manggang ndasku sik, manggang-manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gek metu kono. Wah, arep ngapa e? Ah sakarepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora itu ora. Mengko kowe tak golekke kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak golekke kamar sing isis ora usah nganggo. Sing anyep-anyep anyep-anyep ngono kae isis. Mengko ora usah nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa e, Mer? Wis tuwa kok dadak nata meja. Arep nilai Petruk. Arep licet kowe ya. Arep nginjen ya. Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desi tenan ora. Iki kraton ya Mir ora sak mer. Kono lunga kono. Weh, ha kok kowe methungul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku es. Tendang ora. Werkudara arep ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya kok. Arep melu mrono. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Barataya ora malah babak dengkule to. Nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Ha ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dhawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang. Werkudara, nggih, sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan Panakawan iki. Wah, iya. Werkudara. Nggih. Prantawati tak jaluk dadi bojone Petruk. Buset. Mingsa Petruk wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliyo le. Emoh, baliyo. Emoh. iki wis tekan ngarep cangkem. Wah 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 wah. Meneng. Wis jadar. Bahwasanya sing iso seperti itu. Prabu Baladewa itu karepnya seperti itu loh. Marah-marah kok nggak terima Petruk Prabu Pronto itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene anu paham. Terus pundi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata cakra. Inggih. Sakmenika terus pundi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata cakra, ya wis malah pun Kakang eling.